arep kakangku kowe kelingan jaman sesukan dadu apa kowe ora kelingan bojomu Mbak Yuku Wara Drupadi diwirang-wirangke karo Dursasana diwirang-wirangke karo Kurawa nganti ilang tabeting sawijining garwa Nalendra nganti diirang-irang isin nganti tekaning pati Drupadi kang Mbak Yuku nggone ngrasakake nganti kewetu ucape Werkudara ora lega rasane atiku yen besok jroning Bratayuda ora ngombe gedhi Dursasana sing angka pindho marambah makaping-kaping sumpahe Werkudara kabeh wis tak ucapake yen barep kakangku ora kersa nglakoni Bratayuda tegese kowe nyengsarake sedulurmu lanang kowe nyengsarake aku mung dupeh perkara kowe ora mentala karo para Kurawa yen pancen barep kakangku ora mentala karo Kurawa kowe ora usah dadak tumandang karya aku karo Jlamprong sing saguh ngentekke Kurawa 100 cacahe idep-idep ngleksanakake dawuhing dewa ya kuwi ngisas angkara murka